Bener sanes iki menika sinuwun bukan juara hati. Yo Panjiastara Tak boleh bincang. Tenggoro sami kebaan ger. Dipun ajeng kabeh para ngayuk praja. Siap bikin bapak pikul di kompetisi Nanging geger galaran katuku tekan patah dibong ayu. Gembok kami jaya wong Sumadya lampar manane Dewi Sekar Paji. Nanging paklamane patah gembok kami jaya. Ora ditampa malah kapara ditolak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Moga-moga tenan. Lah salah ya nek duwe tak kowe. Lah kok ora joget aluse malah kaya wong setruk. Joget alus kaya wong stroke. Wong setruk wae coba pete malah kok dipecat nyawa. Ketepat nyawa dalah. Moga-moga
Aku lak nyawang joget am aku lak papan kene iki aku malah eling. Ini sapa? Eling ruwae Muryadi. Bener lak kowe iki murid-e iku. Eh. Padha ae aku ya ngono. Oh. Oh. Percaya aku kok iki bocah ganteng. Bringas. Piye? Lah yen megap-megap kok jenenge wong nyambut gawe. Hah? Iki mono pengiritan. Lah kowe suaramu ya wis banter kaya bledek iki kok. Potong gene ya. Bapak perkara apa? Mulane wong nak ora tau mangan petis aja pisan-pisan mangan petis. Aku duwe mie yo. Duwe mie yo. Klaru. Aku duwe mie kado. Ana iki pikir kansane. Iki ngono, iki tukang. Kowe iki ngomong tak gerak nyok. Yo tek-tek. Kowe iki nyok. Ini iki tek. Lha nyok tenan ora? Enggak. Lah ora gak wis ah. Halo, mati. Mati jono aku. Iku ora mati mek batune. Tukang sentimen. Sentimene piye? Oh, mati kok. Oh, mati kok jono aku. Cakep banget tenan. Halo. Mati mek. Lah iku sing iki. Pas aja urip. Halo. Salah lagi. Cik. Aku nganti jempol aku. Aku nganti jempol aku. Oh iya bener nih. Bocah iki wis anggere ora duwe bojo ya ngono anggere ora wedok ki ora biasa. Ora apa-apa. Aku nek sore bapak-bapak kan. Kowe iki kok piye? Kok 20.000 le? Dikilarno sak. Kok 20.000? Ki kelorot-kelorot go brate ngono kae. Cuman satu wedok. Wedok Rambutnya semene. semene Semene. 10 he. Jebule banci. Wis lah bagi-bagi ora apa-apa. Rumah saku. Aku iki mau wangi nang lapangan ah. Ya. Ekor kono kok masih ono blok pondok ana sawah ya kono. Bareng aku numpak kondol. Kok ngomong ki sing bener. Bareng aku numpak motor. Numpak aku kok. Lah dalah. Kowe iki tak genahno lho. Aku numpak motor ngalor parake. Ngwalor sih. Tak luru ah. Jebule kok konoan mulai raiku. Berarti corak-corak lampu ki mang nyuloi kowe. Ada ngene. Ayo Mas sekali jeblak dhewe. Aku kok ora tau niku. Kowe ora tau. Jajal enggak ayo. Nek kowe jajal. Lah terus Bareng aku nyetan parake. Iki lek cocok kok piye? Ono wong wedok suarane
14. Aduh. Lah itu mah kepiye? Waduh. Mosok wong wedok kaya gitu. Iku ngono wong wedok jadi-jadian. Jadi-jadian ayu kok. Ayu. Kaya bojo ayu kono. Masa lek, Bu? Endi mentol? Lah iku wong kepiye? Sumpah tak gayang ini mentol. Sing menol sing endi? Ih kalau penting lho. Tak kira mentol apa jebule. Ya wedok ya aku iki yo. Nomore pati. Aku pati. Nang LI. Kali Margorejo. Wedok asli. Wedok asli. 150. Bolong. Engko tak apal men. Padahal tak gayang iki bolong. Bolong. Bolong piye? Bolong tak gayang bolong gak mentol. Bolong. Oh, belum tak ibu selawe. Iki wedok asli nak iki mesti. Wih, ciut dah. Iku bangsane apa, Bu? Iya, kok. Ini aneh-aneh. Apik. Mas lek ku mikir apa jebule anting-anting. Saya tak pikir kayak itu. Itu kayaknya ada orang ngeres. Sapa? Yo yo. Nanti senangnya mulino ini. Oh, ora. Aku udah baca. Oh, aku wong setia. Kowe wong setia. Setiap tikungan ada. Ya padha karo ku nak siap tikungan ada. Kene iki nang yo. Nganggo mic. Nganggo mic sone yo penak. Enak. Ning ono sosialisasi pensi kowe. Ndi? Iki yo bisa pensi kowe. Urung bisa ora apa-apa sing penting rak suarane. Iki kon merek opo iki? Apa Mas iki sone? Opo? Hah? Dudu. Kristi ya. Sing kene Trista, sing kene merek parkir. Iku parkir iku wene Alek iku mang lho. Kok kono pojokan lho, malah kaya reso. Mikir ngene iki. Iki piye? Ini kan ngene. Waduh. Nang pojokan ngene iki napa no? Mikir apa? Sedino aku parkir blas. Sesuk kae kowe laran. Ning yo ora apa-apa lho. Jenenge melok rawekno. Nang gone desa. Jambul. Trakil jebul. Muga-muga gemah nikah Wah, dinawe. dinawe. Amin Allahumma. Amin. Amin saido royo-royo. Murah sandang, murah pangan. Murah rezeki. Amin. Apa sing dicoba ngadomo? Apa sing dipuji bakal dumadi? Dumadi ing desa jebul kene. Sing Omat kok pinter kowe. ngono ora tak dongakno. Kok iso nabuk dongakno? Raden ora tau nanggap ini blas. Lah nanggap ndi? Nanggapku barengan sopo iku? Bar esuk nanggapku opo iku? Ono-ono. Ana. Bar esuk kene nembune perawan. Ya ora apa-apa, kabeh iki kancane kabeh dulure. Oh, aku ra duwe kanca kowe kok. Ra duwe kanca kowe. Ora dikanca lah. Aku ora dikanca kowe ya ora paten kok. Aku ora duwe kanca kowe ora budi. Ya padha ae ah. Aku ora dikanca kowe ya ora gatelen. Aku yo nganu. Apa? Apa kowe duwe kanca kene? Sapa? Ora duwe kowe. Ora ngerti. Kancane iku lho. Kancane kono pajak. Sapa? Hedi. Hedi kuwi iki ora. Hedi. Lu ora pakai toh ya? Nang omah ora ketok. Wah, mlakune gaya nek ben gua gawe kowe. Ben gagah. Ayo, apa iki? Nek les saiki Saiki mlakune gaya ora banget. kok iso gaya. Turu nang omah balik. Iki aku arep takon karo kowe. Apa ayo ora lah. Iki mang aku nyondro, kowe melu-melu nyondro. Kok Wah nak koko. lu nyondro. Lho mulono kok kabupaten kok endi mang jebul. Kowe iki tau mangan sekolahan apa ora? Wene aku iki rayap kowe. Kok Umume kabupaten iki pati bumi minatani Mas. ayo ini mau model kan di paten. Nek kabupaten di Coba kan di paten ini. pati, Kene wilayah. pati. Ayo deh. Sing kono kene kudu sapa? Jadi aku tak juge kok. Kowe. Bener kowe timbang wong edan aja nek kowe. Ora mosok banyak. Mosok kowe edan edan. Ya nyene edan tenan kok. Kok edan. Lah iku. Baturung dodong-dodong kok bojo edan. Sing nemen ora aku malah. Lah sing nemen sapa? Lelane awet.
Saking wetenge panitia malah bentuk kabeh. Lah kok iso? Ono meja ditanggap. Sing nemen malah iki malah malah nemen mejane. Nemen piye? Ono wong bentuk kowe ambek aku didelok. Iki jadi guyu iki. Lah kok piye wajene kowe lucu ae? Lucu kok. Tahun ini ora gelem nanggap aku. Iki kan urung ngerti. Tak kandhane. Heeh. Jare iki mau nanggap kowe apa? Nanggap sapa? Kalau Mas Meri kan lagi. Iki mang yo kabeh iki wong rezekine awak dhewe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tegese iku lho apa? Ayo kene iki kan ono pondok gitu. Pondok dalile piye? Inna lillahi. Belajar bohong kowe. Bro koyo kiai lho. Inna kato inna kal kausar. Menu ketemuan jagongan. Ora kok dikecek wong kene. Bocah kene iki pinter-pinter ngaji, Mas. Menu ketemuan menan. Pun ora tata ngaji kuwi wis rasa ngaji. Ora sangkrepuk bab agama. Lah nyatane kowe dalil yo ora genah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tegese. Inna itu ponakku bisu. Ya terus. Ono siaran mau mati. Heeh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ngono. Nah, terus. Jebul iki mang ponakam bisu. Masa apa? What is for you and the best? Lah artine Dilarang ngerokok sembarangan. ngono jajak bahasa Inggris barang. Lah iku mang What iki lamu? wes laku. What is isi wong wedok? Heeh. What is for you? For you apa? Ora tau. Kowe dhisik-dhisik tak cilik-cilik iki lho udah pinter bahasa Inggris, Mas. For you di berapa lho, for? Iku sepapor iki. Papor. You kowe. Yo kowe. Berarti lamu di unekno wong wedok udut karo kowe ngono lho. Ngono. Berarti udut karo wong wedok. Abah. Udut metu ireng berarti jabut tulung-tulung. Iki lagune ngono. Iya. Kene Mut, senajan kok ubat-ubetno aku ora lali. Andane ya. Kowe bengi iki wis ganggu gawe penggaweane bagus. Ora ganggu. Lho nyatane kok apa? Abane apa tak dirayu? Ngono kok mbok legu takno. Udah dong. Lah kowe yang ngono kok. Kulane go mangan petis sithik wae. Bener ra kowe iku bocah sithik ora tau mangan. Kowe ora ngerti kulino iki cilik dipangani bubur jagung yo ngene iku. Nomor 7. Bubuk asporo. Aku talire yo tau mangan petis kok. Talire. Bolire. Cokoti Woi, enak iki Mas. Indo, cecok, set dicampuri apa ibang mau dorongane. Kecap. Kecap. Aku ora nggo kecap. Kok ora nganggo kecap? Sambune sithik rumah aku. Sambune sithik. Rumah bubur jagung mana lagi. Ya. Ya iki pirang-pirang sambune. Oleh weteng iki. Mulane kok takok-takok dhisik. Iki nganggo basa Inggris teng iki. Lah kok iso bahasa Inggris? Ono kok tulis kok. Kok muni mentek to, Mas? Ono kok kalau kata nang muni meter. Lah kan ora. Basa Inggris. Ada negeri itu bahasa Arab. Berarti ono dhek Bahasa Arab. bahasa Arab. Bos, Oh, kowe bengi iki wis ganggu karo aku. kok Kowe mergo wis ganggu aku, kowe bakal tak undangno kancaku. ngomong jangan Pak Abi ora. Apa? Kok jangan burung ya apa-apa. Undangno guruku. Nek Puriati.
biasane lho, namanya iku kan yo dene. Lah nek guruku ora tunggale guru Mas. Iki ngayahi para cincin ora bakal nanggap entok amtok. Ya ora apa-apa biyen gurune saiki muridé. Wong Hah? Bener-bener ya alek kemana kok. Yes, saiki kok tak undangno kancaku murid dadi apa kowe? Kok dadi apa ora? Oh, sehat. Aku kok guru. Rumus suara kamu celuk ing jane ana apa? Puputnya apa? Saiki. Kok tahu saiki? Ya nuwun. Cinta itu, Kula, pulau cinta, kula nuwun. cinta itu, Kula, Mbak. pulau cinta. Kula nuwun. Loh, loh kok kemulan? Aku gak bisa. Kowe iki yo ngono kok, Dot. Wong puput iki rene iki mang kapisen kok jarene ganggu-ganggu. Konsek. Ya Allah. Lah wong durung kok ya wis kejet-kejet. Lugo, Dok. Bismillahirrahmanirrahim. Khususan ahli kubur. Menika Mas ora ngono. Kowe iki termasuk pengenyekan. Ada ge. Kowe kuwi ya dadi balaku ora trimo setahun, 2 tahun. Wis tahun-tahun. Lho jenengku Wahyu kok mbok celuk tut iki. Apa? Kowe kok ngomongno petis. Sore iki mau barongan kencana muda. Ana dangdutane sore. Sing joget ki ora trimo sing nyawer, ora trimo penyanyine. Tekan bakul petis ngedoli ya karo ngene. Piye kowe? Iya. Jembul. Kowe tak omongi ya. Kowe mang tak rungokno saka mburi mau omongan ngono sing ora kepenak. Perkara numpak ki mau lho. Lah asine kowe mau pengen numpak. Nah. Lah lah kowe mau ngomong udah kok. Numpak. Nah, kowe mau kok. Mau lho. Wah, iki ning jembul. Kowe lah nek ngomong ki sing ati-ati, sing kalem-kalem, alon-alon. Mergo kok nek ilatku kepleset kuwi salah arti. Kene iki desane jembul. Nek ilatku ketekuk dadine kan iya kok. Adane kok. Adane kok. Oh, petes jembul. Ah, kuwi nek tekon nek alon-alon. Lah nek omonganmu susu-susu. Nek omonganmu gugur, ilatku ketekuk dadine beda. Jem. Ah, iya kan? Ajari kok. Ayo jebul. Sebelah kule mau ngene. Kakek. Mie goreng spesial. Lagu dok. Lagu bisa nek kono tetep golek sing spesial. Lah kono yo enek ndoke kabeh. Jangan kok. Goyang ganti. Iki karo buye. Raimu ngawur ae kok. Tapi dia bisa kono. Kowe mau apa? Ada nih. Ana apa? Ambil apa tuh dokter Frank? Ya. Nah, sorenya. Kampion Pak. Botonan. Gua masak berarti yang Ini lho, Bot. Ngono iki apa ya? Ngono kuwi ora apik, ngono kuwi rambute
Besok main nang Rembang. Ya, mengbatangan iku ono-onoan. Diteni nak besok ngejak aku nek brai. Kok mape kok kakak banting. Rene lho tak omongi, bisa omong-omongan iki kok sing kedak. Mesti nak ketularan. Ora. Ini normal aku. Alah, normal apa? Normal kok ditinggal bojo terus. Coba kau rene lho, tak omongi. Ben cetha ben gamblang gitu lho. Tak omongi. Kowe maju ning gon ngono-ngono kuwi iki ora apik. Ning gon ngono-ngono kuwi iki ora becik. Kok umpama kowe kok kepengin duwe pasangan. Kok koyo piyayi-piyayi jebul kene iki wong wedok kene iki ayu-ayu. Lho. Lho kamu? Lho carane to. Carane iki ngene. Pokoke bojo ya to, nek golek bojo. Kowe ora wis ade bojo to. Sing penting golek bojo. Contone kaya mbake sing lugu iki. Oh, dia mau bojone. Lah wong contoh ya ora masalah to. Sing ade bojo lho. Sing ade bojo. Putih Pak. Ora guri kok. Oh, guri iku lho botonane. Ayo kadang kok. Mulane ta omongi. Wis kok iki gur contoh. Contoh kaya mbake iki. Ya lho, dasare wis praupane wis ayu. Aku mau ndek bojo-bojo. Iya. Kowe opo karo aja. Ora kok kenapa aku? Iya. Lah terus nyapa? Romenan. Keto ngomong. Ayo wong kerja terus ayo. Carane ngene to. Duwe bojo. Kuwi kudune dikayani sing apik nyambut gawe sing petol nyambut gawe sing ketut. Bojo kuwi nek saya ayu, lho to. Ki dikayani akeh gampang seneng karo wong lanang. Kondo-kondo. Lho, wong wedok iki nek dikayani akeh iki mesti seneng karo wong lanang. Iki kok boten, Bu? Nah, Nyatane ning tak kaya ini gondol sanamu lho. kok kanam terus iki lho. Apa ora? Iku udah kamu apa? Cangkemmu iki lho. Sumpah, apa? Sumpah ya kan? Ora, Jangan jadi. ora. Berkata kowe. Ojo. Cangkemmu ojo ngawur. Saiki jaman wong wedok jaman saiki. Meripat wis blalak-blalak. Ditempeli softtek ya toh. Sobat. Iki lho, ning motor iki lho. Oh, sobat kita kan. Lho, wong wedok iki makane nganggo iki lho. Mana lu itu? Apa yang mau kucing? Ngawur ae. Mana biru eh? Wong biayayu ning ngono kok derene kok kucing lho. Lho, tak takoni to. Kuwi mesti mripate ditempeli softtek. Kuwi lho. Iki lho. Hah? Lah, soplen irunge mesti disuntik solikin. Mesti. Apa? Apa lika iku lho disuntik ben mancung lho. Ben mancung iki lho. Silik kan. Lah yo doktere jenenge solikin. Anak-anak solika. Ngawur ae rambute wis semak bakung. Wis ireng apik. Disemur ya toh. Dadi iki lho diwarnai. Diwarnai iki lho. Kaya bojo ki nek saya ayu, ya toh. Saya ayu apa meneh nek nek mau goni mas-masan. Gelah. Ali-ali. Terus kalung. Dah nyo senenge wong wedok. Apa? Lho. Lho kok ngerampok iki lho? Wong wedok iku apik-apike digoni mas-masan. Ana gelang, ana ali-ali, ana kalung. Lah terus lah kowe bojomu kok ngono Mas. Lho, kowe iki bakal Mas. Wih, suwo. Mas sepuan. Anu Mas Putih. Lah Mas apa? Iki apa?
emas paring-paring rumah iki ngemis jenenge. Botol emas. Kok ngemis wong iki kok kaya aku. Kaya aku iki wong usaha. Usaha apa? Wirausaha. Wong ngemis iki yo Usaha apa? gengsi lho. Aku iki dodol ya. Botol apa? Dodol mangkok. Loh, ya ta? Botol mangkok. Loh. Dodol mangkok ning gone pasar-pasar iki mesti tak leboni kabeh. Dodol mangkok, kepahitan modal karo mangkok. Pak iki lho kaya nek omah. Carane monggo sak ikhlase. Ya tuh ganti kemis. Ganti kemis iku. Untuk menatap itu. Apa mangkok? Kayak mas mangkok. Apa? Kalau kok malah mangkok. Dari itu dari kowe mau masuk. Jual beli ini. Wah, apik wis jual beli zaman saiki umpama offline utawa online. Jual beli kuwi apa jenenge usaha sing paling apik. Nek ngono kuwi jual beli motor. Tahu apa? Anu jual beli mobil. Jual beli pakaian. Lah jual beli apa? Jual beli beras. Aku nanti apa nang omah. Ayo kere iki jenenge. Aku gare balik-balik. Wong iki nek iso wong sing ngono lho. Terus kok nak gawe santoso? Terah akawe bubrah. Ini gawe. Alah, makan namu Pak Kire ngono to. Pak kira ibu pangan mbek kowe kok. Ini Ngomong. iwak kire lho kok. Kowe tak krungu kire iku dhewe wis ngerti. Kire kuwi didemok kuwi najis. Dipangan haram. Jadi mau pe watuk to kowe? Lah sing watuk. Nek mati aja dipet. Aku iki nganu kok masih sehat Nah, banget. sing penting awake dhewe ning kene iki kudu rukun. Ora perlu padu mergo rukun agawe santoso, terus agawe bubrah. Bersatu kita teguh. Kawin lagi. Lah kowe kok ora ndang kawin le. Kaya digogol wong iki lho. Lho, kok digolek ae lho. Aku ora mau dibojo. Kowe yo ngawur wong di bojo kok. Apa kowe ape? Lha kowe tak jajak ora apa lho. Ora ono maku kok seret-seret iki sebab kok piye. Wong jos ya tuh. Lah, aku itu yo sing gagah sing sehat sing enak. Mangan delo. Jangan ini kalau delo aku. Hotel apa? Ini tak gowo jangan apa. Hah? Iki tak gowo. Ya yo telone kok kono mau. Nek kono kono. Ya. Jangan tak gowo jangan apa. Telamu. Ayo lho koyo telamu. Oh, ajen ta. Yo. Ini lho yo. Yo lagi ini iki rumah. Ini lho yo. Itu deh. Enak. Asale koyo petis. Petis terus ae lho. Kowe aja ngomongno petis. Aku mau ning warung kono iki mau berkakusan. Lho, kowe iki piye to rene? Aku mau ning kono berkakusan kowe ora ngerti kok. Perkara bakule mau joget-joget ngrungokno sorenan. Iya to? Pokoke koyo tetan padha. Iya, nanti aku arep tuku iki lho. Nyauri kok nganti aku tukaran karo sing dodol. Nganti aku padu karo sing dodol. Lho. Dilesek. Dilesek. Aku kan badanku mau kan tekan kono, warung. Arep ning gone gubuk kene. Aku ning kono ngerti gorengan. Aku kan yo wetengku ngelih to. Pengen tuku gorengan. Aku takok, "Mbak, ngono ya ta?" Iya. Mbak niki gorengane pinten? Gorengan tempe. Ya dijawab 2003, Mas. Ono, aku akhirnya gak sido tuku. Murah apa? Aku ora sido tuku balik aku. Niki 2000 piro? Rong selawe. Nah, mangan gorengan 2000 tuh ora bosok ususmu. Piye? Aku nganti padu karo sing dodol. Wis coba dulu piye? Lah iya, Mbak niki gorengane pinten? 2003, Mas. Aku balik gak sido tuku. Lho kok satu tuku iku piye? Iki 2000 piro? Lah mangan gorengan 2000 tuh bosok ususmu. Ora kok. Apa? Rong goreng iki apa jenenge? Jadi, Apa? iku dhewe bosok kali berapa kan? Malah bosok-bosok kabeh yo salah. Langsung akan kok bisa apa. Eh,
Wong yang menyiksa padu wae. Kowe iki mau wis jadi badut. Tak sabdane bisu ra iso ngomong. Bisu ra iso ngomong. Bisu ra iso ngomong. Yo wis mulai. Iki gejala bisu iki. Sudah memasuki gejala bisu stadium 2, jeloknya stadium 4 bokok. Oh ya toh? Bisu kowe. Jajal, umpama uluk salam karo warga masyarakat Jembul. Oh ya toh? Andane kok wis kena gejala bisu. Omonganku iki mandi sak ucap. Lah kowe kudune ora ngono. Yo ngene yo mau doli entot yo kok yo. Ayo mandi tenan to. Jajal ulo salam kanggo masyarakat Jembul. Nek kowe pancen ora bisu tenan nek ulo salam mesti teko. Jajal. Salam yo salam. Salam. Ini apa kok? Nek ngene iki carane kudu minta maaf karo aku. Iki kemprok. Jajilan kemprok. Ya Allah Gusti mulai nek mangan sithik iki sepire cukup. Mangan terus piring kok gagas dhewe. Enak ya enak kok. Ana apa? Weteng lara. Nek ngene iki carane kowe iki kena lara mah iki. Cek. Ini benari, cek. Mangap. Ojo. Nengok bisuku gak nang ngene. Ning ndi? Nang ngene aku di. Kowe iki kena lara mah kowe. Yo. Ana apa? Lapor toilet. Gayamu kok matok toilet barang iki lho. Wong Indonesia ya. Alah, wong iki nek wong Indonesia yo kaya kowe ngene iki, ora usah golek toilet. Kok biasane yo di kono kene. Karek ngene, yo tak tokoni yo. Karek siji ungkrah. Loro tekan drone. Karek. Lihat. Cocok terus. Saya kulino berarti iki. Iki nyontone kowe kok. Bukan nyebut nyontoni. Aku mau berkisinan kok jae. Aku dia nyalain di popa jero kene aku roh. Ana apa? Awan sing ngono. Lho kok sampe aku berkisinan kok jae kok. Perkara mobil bose iki lho. Piye? Mobil bose sore iki mau kan aku kudu pipis to. Badanku mumpung ana mobil, kena tak aling-alingan. Aku ki wis ngene guru apa ngarepe kono sak sisae. Aku wis ngene iki mau. Lho, kurang ajar bose. Lah kok mobilnya diundurno. Aku yakin tak kumpuli ngene ae. Ana apa? Kayak belanja cilik. Cilik apa? Kok apik? Paling kalau desa foto mesti kepaham ini. Ana apa? Ya rekor. Ya. Amanah barang rekor. Iya. Ini. Hah? Terus ini ada. Terus ini ada. Ora ngono. Nek iki kowe kulino tenan iki. Kowe kulino tenan mesti. Kulino aku. Sapa? Pak Kude iki. Kowe iki nek dikandani ta ora? Kok kandani aku jangan. Aku dan anakku tak cepat bojamu Aku duwe Pak, kowe tak panen. Lho, kok iso kok pateni duwe Pak aku ki banget enake lho, Lek. Kok iso enak? Lho, kowe iki arep jaluk apa kok karo aku mesti tak turuti kok. Kalau aku di mana yo kan iki masih jaluk aku. Bukan rasa ngomong-ngomong itu. Iya, Pak, kowe aku ngomong ke. Lho, kowe iki metu tak celuk tak kon rene mlaku mbok sing gagah. Aku. Iya. Kon kepiye? Sing gagah mlaku iki sing gagah kok bludak. Aku nek kaya gajah. Sampai tenan iki. Enak lah ngene. Oh, kuping laran tok ngene kok ya. Mas gagah mlaku sing gagah ora kaya gajah. Lali. Kaleni sing rono.
gayaan wae iki kok. Aku yo tuwa tak kono. Oh iki kok Nek oleh tuwa jojo tak kene aku kedinginan. Kedinginan jojo tak kene aku jangan sampe brebos. Ora aku. kowe iku apa weteng? Apa? Kowe iki nek ora magikom ya ada berkah. Ora ada berkah ora magikom. Lah apa? Babi busuk. Lah yo nyeleng weteng kok. Lah ini kok aku iki sing gagah jajane diketokno. Gagah yo. Iya to, wong jajan bagus-bagus kok ora gelem gagah iki. Ah, tak celuk cara anu ya, tak celuk cara kaya wong nyeluk anu ya, nyeluk sapi ya. Aduh, kowe delok kowe. Asuko. Oh, ini tawangi. Ngono yo ngono. Ya, ngono yo ngono. Nek sing tak pikir siji. Iya. Nek delok anak ora isin iki. Ayo. Iya. Ayo. Oke to. Ini sing apik, tak celuk yo. Lah aku to kowe. Aku sih yo. Ya, para hadirin, para pemirsa yang kami cintai, pada malam hari ini, wih, nganggo eko, son apik, kudune nganggo eko ya. Iki kon Krisya. Son apik nganggo eko, Ben. Yo. Bapak-bapak, ibu-ibu, apik, dan adik-adik semuanya, Yo. jangan pada naik di atas pohon, nanti bisa kecantol. Lejane eko bijane mano. Aku tak bosan nak kene nak. Kok nek sabar lagi nek tak nganggo eko, ben mek sik kumpul ya to. Lah kuwi mau kudune ngono, nek ora liyane. Nek. Wis mulai. Aku malah rombongan. Sabar ya, Le. Ini sebilu aku tak goyak sabaran ya. Inna wa ma'al sabirin. Sabar ya, Le. Nani ngono ya. Dilarang untuk sembarangan. Bapak-bapak, ibu-ibu, terima kasih. Apa jenenge ku apa jenenge? Aku ngomongku mulai bangun iki lho. Terima kasih Bapak-bapak panitia Yo. atas suguhannya. Ada kopi, ada gorengan, ada jeruk. Ayo, cari eko. Lo coba nih jeruk kok. Bisa. Ada kopi, ada gorengan, ada jeruk. Ini tenanan ya, ini lo semua. Pada hadirin malam hari ini kita tampilkan binatang tamu. Bintang tamu yang sudah tercemar. Kali berapa? Yang sudah terkena. Siapa dia? Maksudnya yang sini kan ngomong dia jawab ngono. Siapa dia? Jawab. Siapa dia? Ada Sung. Aku rono. Sama saya Mas. Kowe iki jong lo jo gedeng kabeh. Sing suka iki lho. Raimu kowe. Sawangan lho.
Yisuko, Yisuko. Dokter Andes Suko kesini. Ya Bapak Ibu menika pasien stroke ya. Lu ngaku tak kok sing gagal kok iso malah. Baleni jabane diketakno. Dokter Andes Suko berjalan menuju Medan, berjalan menuju lapangan, dan menika ketek memeti. Aku gagah, tak contoni kaya aku ngene iki. Kowe ngomong kowe gagah. Kowe iki tak lontong rongkong barang kok. Kowe ngomong aku gagah. Iya. Gagah. Iya. Rai kanggone suko. Lho kok iso mrai? Lho ngomong gagah-gagah go barang-barang ora dibojo. Kowe bali kok tekan kono nek. Diawe iki sak omongin. Aja ngrembug perkara bojo. Aku lamun urung duwe bojo mergo aku Joko. Aku wani ngono kan iki barang kapok. Iya. Dia aku dipotong bayar aku. Bener. Iki wae ngono itu. Iya. Iki enggak. Dadane kok dadane. Ben koyo ledek. Kene tengah-tengah. Madep rene. Madep ana. Lah. Jamat. Oh yo mas. Maksudnya sinden lho. Kaya sinden. Apa nek karepmu kaya sinden. Kene kono gawa. Lho kono. Kowe iki mesti truk gawa kowe iki. Kowe iki aja ngono, kowe iki iso buat panganan. Iki apa tak beli? Sing nyekeli sapa lagi? Tak ini iki mesti kok malah. Kowe ya. Mulane anane kuwi mau kaya ngono mergo niru karo kowe. Kowe iki kudune dadi patuladan sing apik kanggo bocah cilik-cilik. Oh, duwe teko. Malah kayak kau. Lo, datang lo. Datang lo. Malah begitu. Kowe iki ra ono ya bocah. Le teko. Dok. Kowe kok galak ngono ya nek sapa? Wong wedok iki kok sing lemah lembut sing apik aja galak-galak. Kamene galak-galak. Aku. Ayo metu. Ayo. Si kelompok kecil. Ayo. Awake sama tuh. Coba dong ngawur sampean iki tak jak rene ya ta. Sampean iki ngeloni aku kudune. Lah kowe iki sampean iki takon iki lho ngelingno kesele iki lho. Apa? Bot. Dene. Siapa ora mbok goreng. Kabeh mulo terus dalam vitamin C ta. Ono ndi? Nek dudeng iki sing cetok. Bener Mas, iki yo vitamin C. Iku dudeng sing cetok. Ono kowe dudeng kok ngene. Kaine iku Pijet-pijet. aduh. Apa aduh? Nek di dudeng. Oh, wah. Dek sore mangu lho, yu ayu. Endi Apa lho yang dudingi? jenenge apa? Aku ora. Aku kali ora duwe jurusan. Bot, Cilik sebenere ra entekno omongan. tak omongi yo. Iki beli jog-jog wis kosok aku yu ayu. Iso rekoso kosok aku. Maksudnya merkoso iki kok murah ora iso mangan lawan. Iso. Duwe pun dia nang ngene.
Ngene. Aku soal dicatat kuwi tak dibuka bojoku. Go. Wong gugah bojo kok butuh nganggo dhuwit sak atus iki lho piye? Bojoku gawe gak emot-emot kok. Piye lho? Kowe iki gugah bojo kok butuh dhuwit 100. Kaya iki lho, kowe gugah ya kowe gak bojo ya lali aku. Lali aku. Aku gak apa aku bojoku gawe sak atus. Bojomu galak. Dadi wong lanang aja kalah karo wong wedok. Kasuku mau pengalaman Lah, aja kalah karo wong wedok. aku buka suara kanggo basa. Lah, bosone piye? Basa Inggris. Lho, kowe nek ngono kowe wong pengalaman ya. Kakek bojo. Nek ngono kowe gugah bojomu nganggo bahasa Inggris. Basa Inggris. Gugahmu piye? Aku gak mau bojoku kok galak. Bojomu galak. Mergo kowe wong lanang aja nganti kalah karo wong wedok. Gugah nganggo basa Inggris. Basa Inggris. Lek mbok gugah piye? Ini jangan dibuka. Piye? Ya basa Inggris. Ya. Oh. Terus. Aku gak basa Inggris. Gugahmu piye? Si adek sithik si apa situ. Ngomong singkat. Ora iso pancen basa lah. Si adek sitok sapa sitok? Si adek sithik si apa situ. Weh, nek kuwi maksudnya apa? Aku gak teko ning nganggo duit. Ora iso mikir basa lah. Ya bojomu jawab piye? Nek ketok bojoku belum jawab kok. Bojomu jawab yo nganggo basa Inggris. Jawab piye? Si A sithik si A sapa situ si A siplok. Apa lu? Maksudnya Kowe mas teko nang bojo kuwi tak keplok. wong lanang aja nganti kalah karo wong wedok. Aku ora bakal kalah. Jawab. Nek jawab kok jopo. Jawabmu. Mau jawab aja kok. Jangan nabrak jaring. Mau jawab piye? Tak jawab kok jopo mergane aku. Tuan rumah mau tanggung jawab tak toto. Presiden rumah tangga. Jawab nek. Si A sithik si A sapa situ si A siplok si A tak keloli. Aja ngomong ngono terus. Ora am denganane wis dadi ngaten opo lho. Udo, la ilaha illallah. Wateku malah metu dhewe kok. Iki abane iku iki aja ngomong ngaten. Apa? Muncul iki mandarmu oleh. Ya. Tugare iku. Iki cilakane malah. Ono apa? Digrebek. Wah, iku mesti aku gono-gono nang desa iku. Apa gono nang desa iku? Desa iki dikurangnya. Ngono sing kaweno iki. Aja digrebek mesti kaweno. Wah, muncul yo kok gak. Kaya jono, kok menghargai iki ngono pengantin anyar. Pengantin anyar kudune dihormati, dilakukan ibarat pernikahan suatu pengantin. Itu adalah raja semalam, ratu sehari. Ya ora ngono kowe cacil kok bisnis kok cak. Kene raja kene. Ayo boleh. Ini. Jadi aja ngono to. Aja ngono karo bojone iki. Iki lho ama aso. Maksude Wong sampe kasih. lah. Jadi wong iki nek wong lanang karo wong wedok karo bojone, ya ta? Karo bojone iki kudu sing sayang. Iki kosok ngangkat nganggo helm kan. Mahkota. Ini jalan sik Mas. Saya kupluk keri, Bang. Aku kuwe, Bang. Ah iki nganten iki. Oh, iya.
Ah. Orang ngono iki masam sapi ya piye kok kalau lepet iku. Ngaten iki. Langsung Pak. Ose, iki umpama Ya iki ning. ben kaya kulo kekas. Tapi nara Ben kaya kulo. Nah. Mereka suka aniayaan loh. Bisa kene ikut duwe bisa kene ya ta? Nah. Kuwi iki biasa kecil. Tambah ngono to. Biasa iki kecil tambang kok so. Iya. Wes ben nganggo iki ra apa-apa. Wes nganggo iki apa? Nah, iki mergo ana nganten anyar. Umume nganten anyar kudu di condro, ya ta? Nah, irik-irik. Iki mergo ana nganten anyar. Nganten anyar kudu di condro. Iki nganten bilancengen kok. Bongko sik, arep di condro barang kok. Ya kok sik to sabar. Masuk sing apik. Ngancen iki kudu wibawa. Lah. Sing wedok cantike piye cantike? Alah alah. Cantike piye cantike? Alah. Dicandra dhisik. Ah, dicandra dhisik ya. Oh, tak ajari. Ana apa? Iya. Wah, yang kono to wau. Sriat mojo semanten sarimbit sami lenggah. Wonten ing palenggahan dampar maison ganti. Menawi kawis sinyal saking katebian pemandan putri kados dene Oscar. Lah sudah cek ora Oscar kok. Kaya ngerti ya kae. Pengantin putri menika Ayu Kadya Widodari. Boke kari berapa ana pinggire. Kudune wong wedok apa ibu yo ana pinggire. Ana apa? Kosek bapake lagi dagang. Sriat Mojo temanten sarimbit niku menawi kacondro. Kados dene bintang film Hollywood. Sing wadon kaya dene Sri Devi. Sing lanang kaya Serigala. Ingkang kinurmatan Bapak Angkasa Ibu Pertiwi, mugi-mugi kajatipun pengantin saribet mugi-mugi katampi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala dicepak. Iku bukane wong mati yo. Obat iki. Ya wis, baleni. Sepisan malih ingkang kinurmatan dinten 7 pekenan gangsal pun dinteni kendhek wau kopine durung medal-medal. Lepas. Iki jangan lepas Mas. Wali yo iku kopine jek. Kali. Kaneng nggih menika Sriat Mojo temanten saribet monggo para warga masyarakat Jembul kula aturi sumindhet donga muji. Mugi-mugi ahli kubur ingkang nyondro piye kok sampean Mas kowe Mas aku yo malah ora iso. Lah iki kudune nyeluk model disuwuk riyen Pak Dik. Kudune nyeluk model dhisik nek aku iki ora pengalaman kok. Aku
aku marani model. Iya, aku dune iki nyelok model sing luwih pengalaman, sing luwih pinter dene lho ndi. Yo golek model kene apa model kene. Iya, golek ana Mas model. Lho aku saya model lah. Jadi sabar kanggo nunggu model. Ayo ya ngomong itu. Alah. Iki harus kok mobil. Suwe ra kanggo iki apa lho. Wis ketemu ta urung?